saka nira nggih pas yo ya padangan sumilak semono bisa mari longgir yo yo so yo lo ya ayo ya lo longgir ayo ayo ger dikasih hati-hati cah bagus wah ayo Arya Gaulan ayo diring para satriya satriya cilik kesit banget man suwe ora kaya mangene ya man mari tak jamoni yen wah wah ayo kok sapa iki elo yen wah ayo lo ya maju iki sesarangan Abim Mulyo Yogyakarta Abim Pro Audio iku mak tampan nono Sopo iki Sutre aku durung tepang ayo ya semua podo lan uga isih tasih timur kira kesit lan uga prigel man weh kesit lan uga prigel udo budaya hei ya jejer katon tarik-tarik barisaning Prawadya Bala Buddha budaya nut
he he yo yeah oke ayo lo mas gogot yo hey oh lo ayo oh ya yo hey yo hey hey ya hop baik ya ho bos ho co ayo co hop ayo ngel jogetane sing pringgelan uga sing pratitih nengge kuda budaya kawin apa halo muni kok mas weh sos sos he oh ya titik budaya asik jos goyang titik jos ya goyang titik jos goyang titik jos yo yeah. Ayo op sesarengan kalian kuda budaya Abi Mulya sesarengan Abi Pro Audio monggo kedepan ngabun para dulur-dulur katuran pinara katuran pirsa dalam dikawini
Ayo, oh, yo masing hati-hati lo. Asik, yo, yo, oh, hop, ayo, hey, yo, hop, Pak he, jos, hop, he, hop, dah. Sari jaranan jaman bocah budaya ya panggah mening lo Mas Ambon matur suwun kanca-kanca laki ngladan nyawangan Keras Kediri Sapriwa Samirawo lo ayo minggir. Hop. So. He. Yo. Woi. Lah salah kira. Lolo bodo sing hati-hati yo. Yo. Satrio gagah bagus prakoso man weh. Punten. Kancane lho, Dun. Heeh, rene apa? He. Ho. He. Ho. He. Ho. He. Yo. He. Ho.
ha he lolo ho a ha he ho a ha he yo yo ho a ha he ho a ha he lolo a ha he ho a ha he Masuk Tris. dalam sayang Trennya apa? dikirim aja Oh, dikirim. Oh. Ya, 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 ya. Yo, yo, Ya, ya. yo, Oh, yo. oh. Oh, oh. Ya, ya. Ah, oh, ah, oh. Ya, ya. Kuda juga ya. Kelingan dari kala urip bebarengan, bunga susah kabeh ra dadi alangan. Senadyan sadin ngomong mangan sepisan, ati seneng anggone urip bebrayan. Nanging saiki uripmu wis mulya, banjur lali rikala jaman semono. Mangan penak, turu penak, kerja penak, jur lali marang aku sing rumanget enak. Saiki wis gede-gede, pengen nyuwun pirsa sapa to bapake. Boten tangis atiku tambah nelongso, ning atiku kok malah sia-sia. Ya, ya, kudu ya. Kelingan dari kala urip bebarengan, bunga susah kabeh ra dadi alangan. Senadyan sadin ngomong mangan sepisan, ati seneng anggone urip bebrayan. Nanging saiki uripmu wis mulya, banjur lali rikala jaman semono. Mangan penak, turu penak, kerja penak, jur lali marang aku sing rumah
nyuwun pirsa sapa ta bapake den tangis atiku saya nelongso ning atiku kok malah sia-sia mangga Pak Kiron ayo ngir yen pancen kowe sakti mangapara coba mas padakno maju siji-siji ya Mas turu karya coba mas padakno kene ngir kene mapanno perang tanding lawan sira Pak oh ya Dika mula sing ati-ati iki longger tampan ana iki elok wis lah
Weh, endo aneng kiwa kir. Weh. Ah, he, yo, he, ye, he, op, he. Ah. Ayo, oh. Weh, sebel iso kok kir kowe kaya mangono wae kan. He. Wah. Ah, Oh. Jos.